wis selip neng kono piye iki? Rodo kanan pol, Bro. Alah. Sing arep blesek. Ora kuat terus. Terus yo. Jalan TPK kok kaya ngene. Apa iso mundur deh Gino? Baik, ngene. Parkirnya setengah jam. Nggih niku. Yo baik iki sing adek ning pojokan kono nggon genderone. Kono nggone Pak Dipur jero. Wong. Terus. Lurus. Kono. Patu tengono kae. Bume tugel. Hah? Sesuk. Sesuk mar. Konoe kong, mbak tugel kong. Nggih, arene potel. Tugel bume. Yo. Kono yo. Wes. Ono kang kok wedekne ngono kae. Yo ora. Dhuwe. Dono Eri. Ono yo kedoan, kono kan penak. Lah itu gelak anu bumu kuwi lho. Lha kuwi ra tugel. Teh ya kayak ngono mun. Apa iki, Mas? Putuan. Ya. Wis sak meneh. Iya, iya. Jalan. Kaya neng gudang dah. Idoleran wedangan se. Iki tukangnya gerobak. Bener ke gerobak ke. Gede nih, Mar. Wuh, anjing tak. Angkat api ini, gede. Teknik pengangkatan yang benar. Ah, semi. Masuk. Hujan ya, gede-gede kayak. Oke, toh. Ngeleru kok gigi. Ini kondisi musim hujan di TPK Alas Kedu seperti ini lur, jalannya rusak. Ini jaraknya lumayan jauh, jadi agak tersendat untuk muat kayu. Nah ini harus pakai gerobak, dan ini harus berkorban juga, gerobaknya rusak. Harus dibetulin dulu. Nah itu yang teman-teman yang lain di sana jauhnya nggak kelihatan tuh. Ayo Pak, gek madang. Lemes. Waktune mangan, Kung. Iki lur. Kaya ngene iki dalane, dadi truk ga iso mlebu.
Lendri plendri. I. Nanti. Edan. Yuk, Kong, masuk. Masuk, Yesus. Iki bapak anak sing kompak. Sopire wae sing gedhe sing kon ngangkat. Sopire bayar apa? Ya cindul. Sopire bayar lho, Kong. Bayar apa? Ya, bayar apa kuwi jarene iki? Woi, ujug. Ah, jarene kono. Wah, ketenangan iki ngene. Ya iya. Wah, pokoke tak potong iki nek rantiku pedot. Sira potongi nek pedot. Serba duaan. Hah? Arep kantor di. Kabeh ha. Lho, kok iso, Pak? Entar gula ira ketemu. Ora lawas ra ono nang ngapa. Wah, jos ya, Kong. Teknik sempurna. Ya contohnya cilik apa kan? Cilik-cilik apa? Contohnya masih gede. Maju. Ah, ini muatan terakhir. Kae ding. Alhamdulillah akhirnya muat hari ini selesai. Ini sebanyak 22 titik. Yang dari Batu 26 titik ditambah di Alas Ketu Wonogiri 16 titik. Ini kayu akasia per. Ayo kita tutup.